Apa enggak bang? Aman berarti Nora. Yuk kita kasihkan satu lagunya spesial untuk Anda. Bareng bersama teman-teman dari Movision ada Rahmadwipa Audio. Kehadiran untuk Anda Intan Karisma KKT Basic. Angger kono meneng berarti bener. Nek gak bener berarti kono bengok. Lah ngono nek ora koyo sing nang nguri iki, Dik. Salah bener bengak-bengok. Apa nek sing kono iki. Nggih, monggo. Catatan sakjroning ati. Jatan luntur. Saya ati. Yo.
Pripun? Mau angkat napa piye? Mau kapok aku lali. Catatan sajroning ati datang luntur saya merati aku kowe dadi garwa marang keleren ning gubuk asmara. Angge sampun katuran wonten gubuk asmara.